Sugeng enjing bocah-bocah, dinten menika ayo sinau pasinaon loro. Nggih, ulangan siji welas asih marang kewan lan tetumbuhan. Nggih, pasinaon kalih makarya bebarengan. Tujuanipun sinau dinten menika supaya bocah-bocah saged mangsuli pitakon ingkang sesuai kalian wacan, nggih. Nomor kali supaya bocah-bocah saged gawe cerita kang sesuai pengalaman kalian konco-konco. Nah, ayo bocah-bocah, ayo sinau bebarengan. Ayo moco. Rekreasi menyang WBL. Dino Minggu, Rini lan konco-koncone sakelas rekreasi menyang WBL. WBL yaiku wisata bahari Lamongan, ya, iku singkatane WBL, ya. WBL iku manggon ana ing Kabupaten Lamongan. Sadurunge budal, Rini pamit marang bapak lan ibune. Ora lali Rini nyuwun donga pangestu Pak Wibowo lan Bu Dewi meling supaya Rini ngati-ati ing papan rekreasi. Tansah nurut apa sing dingendikake bapak lan ibu guru sing ngampingi. Jam 5 Rini lan rombongan wis budal. Tekan WBL watara jam 8, bocah-bocah seneng banget dolanan ana ing papan iku. Akeh banget jenisé dolanan kanggo bocah-bocah. Saliyane menyang pesisir Tanjung Kodok, rombongan uga mampir ing Guwa Maharani. Nggih, lajeng ayo mangsuli, nggih. Wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Nomor 1, sapa wae paraga cerita sing mentas kok semua, yaiku Rini lan kanca-kancane. Nggih, Pak Wibowo lan Bu Dewi. Aja lali ya, yen jenenge wong ya mesti diwenehi huruf gede ya. Lan tondo wajah. Nggih. Nomor kali, sapa sing arep rekreasi? Sing arep rekreasi yaiku Rini lan kanca-kancane. Ya. Nomor 3, Pak Wibowo lan Bu Dewi meling apa marang Rini? Meling supaya Rini ngati-ati ing papan rekreasi. Ya. Nomor sekawan, Rini budal jam piro? Rini lan rombongan budal jam 5. Nggih. Nomor 5, sapa wae sing ngampingi Rini lan kanca-kancane menyang WBL. Sing ngampingi yaiku bapak lan ibu guru. Oke, yen sampun mantun bocah-bocah monggo disimak kaca kaledoso. Nggih, kaledoso iku 20. Nggih, ayo ngrembug gawe teks cerita ringkes wae bebarengan karo kanca-kanca sak kelompok adhedhasar pengalamanmu nalika lelungan bebarengan. Nggih. Nah, iki misale iki bocah-bocah lungone ning ndi? Nah, misale ning lungone ning Batu, nggih saged ditulis ning Batu, nggih. Nah, misalnya menyang di, mangke ditulis ning judule. Ya, dieling-eling mawon. Ya, kelas 1 tau lunga ning ndi, ya, bebarengan. Utawa kelas loro tau ning ndi bebarengan misale. Nah, iki contone. Oteng karo kanca-kanca menyang titik-titik. Mangke titik-titik diganti, nggih, diganti kira-kira bocah-bocah kelas 1 tau lelungan bebarengan karo kanca-kanca sak kelas menyang ndi. Nggih, ditulis, nggih. Aku karo kanca-kanca kumpul ing sekolahan jam piro. Nah, iki jam piro iki titik-titik diisi. Misalnya jam itu tulis jam itu, ya. Banjur bebarengan numpak titik-titik. Numpak apa? Numpak bis, ya ditulis bis. Numpak truk tentara, ya misalnya ditulis truk tentara nggih. Nah, kabeh padha bunga amarga bisa lunga outing bebarengan. Nah, tekan titik-titik watara jam titik-titik. Tekan titik-titik tempatnya ya. Tekan misalkan tekan Jatim Park. Nah, watara jam piro? Antara jam misalkan datang dari Jatim Park jam 10 misalkan
jam 10 misalnya ya. Nah, ing kono aku lan konco-konco sebutkan kegiatan yang ada di sana ya. Bocah-bocah nyebutaken kegiatan apa wae sing dilakokno ing kono. Misale nglangi, aku lan kanca-kanca padha nglangi. Ya misale ing Jatim Park. Ya ing kolam renang Jatim Park utawa aku lan kanca-kanca delok kewan-kewan, misale opo. Nah, sing dilakokake ning kono disebutake ing iki ya. Jam titik-titik kabeh kumpul ing musala banjur kumpul ing parkiran ya. Jam piro kira-kira kumpul ing musala ya kanggo isoma ya. Istirahat, sholat, makan ya. Banjur kumpul ing parkiran. Jam titik-titik bisa budal mulih manyang sekolahan. Jam piro kira-kira bocah-bocah nganti mulih ya ing sekolah ya kan kumpulnya mesti ing sekolahan. Kinten-kinten jam pinten. Nggih. Yen sampun mantun bocah-bocah mangke aja lali kaca 19 menika kalian kaca 20 ya kali dosa nggih difoto ing Google Classroom nggih diupload lajeng diupload ing Google Classroom nggih matur nuwun sanget dinten menika sampun sinau bebarengan basa Jawa nggih bocah-bocah sampun saged mangsuli pitakon nggih saking wacan lan bocah-bocah uga saged gawe cerita ringkes ya bebarengan lelungan bebarengan karo kanca-kanca. Nggih, matur nuwun sanget. Tetap jaga kesehatan, ya, tetap terapkan protokol kesehatan, nggih. Ojo lali maem sing sehat nggih. Nah, jaga kondisi nggih, jaga kondisi tetap mboten usah metu-metu yen mboten penting. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sedaya.